denger kowe dodolan jajan. Nyawang kowe sing bakul jajan, mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas, kowe pancen bener, tapi mung kari siji jenenge jemblang. Jemblang ku jemblang mesapa, tak eman mesapa kengila. Jemblang ku super kabeh wong padha ngila. Jemblang ku super kabeh wong padha ngila. Terima kasih. Saikine aku kepikiran, tok kapan iso ngicipi jemblemu. Angan-angan ku tekan bumbunan, iso tak pangan saturunge turu. Kaya wong sing meteng telung wulan, aku iki yo ngidam jemblemu. Saumpama kudu tuku larang, ra duwe duit wani dodol untu, aku nyidam jemblemu dik. Jeneng sing ngendi? Jemblem sing kuwi dik, Sing kuwi ngendi? mosok ora ngerti dik. Pancen ora ngerti. Mbok yo aja diwangi. Yo jemblem sing mbok gembol kuwi. Terima kasih. Aku penasaran, opo yo tenan kowe dodolan jajan. Nyawang kowe sing bakul jajan, mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas, kowe pancen bener, tapi mung kari siji jenenge jemblang. Jemblang ku jemblang mesapa, tak eman mesapa kengila. Jemblang ku super kabeh wong padha ngila. Jemblang ku super kabeh wong padha ngila. Saikine aku penasaran, sok kapan iso ngicipi jemblemu. Angen-angen
bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing meteng 3 wulan aku iki wis nyidang jemblemu saumpama kudu tuku larang ra duwe duit wani totoluto aku nyidam jemblemu dhewe jemblem sing kuwi dhewe mosok ra ngerti dhewe pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi sing mbok jembol kuwi aku nyidam jemblemu dhewe jemblem sing ngerti jemblem sing kuwi dhewe sing kuwi ngendi mosok ra ngerti dhewe pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi yo jemblem sing mbok jembol kuwi